Hampir semua orang di dunia berpikir, nanti setelah aku mati, apakah ada kehidupan lagi atau mati ini akhir dari kehidupanku? Kakek wong setelah berpikir keras, mereka tidak menemukan apa jawaban dari yang mereka pikirkan. Nah, iki jadi bahan renungan. Nek kanggone wong Islam wis jelas. Ya, sesuk awak dhewe mati berarti pindah alam. Setelah mati maka akan ada kehidupan baru. Namanya kehidupan di alam barzah. Tinggal kita nanti akan menikmati adanya siksa kubur dan nikmat kubur. Lah, wong-wong sing percaya iki, ki wong sing iso dadi gampang nindakake amal soleh. Sebab duwe keyakinan nek awak dhewe apik ya dibales apik, nek awak dhewe elek sesuk dibalesi nganggo elek. Mandek siji di